bahaya kok drangap-drangap cangkeme kok kena. Sak penae dhewe ora. Lho, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetokke tatoku. Waduh. Endi tatomu iki? Nang lengen iki. Ula kok ngubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi ya. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki wae. Gong ora ngawur gong men aku emosi aku. Aku nanti bapak kok nganti ame dipameri Brono Picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe Brono Picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis rasa aku kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem tentrem manyes arep 39 derajat ning kanane dadi ayem dadi sejuk kaya ana Esa asik kok asik walik ora anggepe rumangsane apa nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat muntum-muntum nang ngendas omongane ora enak omongane mesti gawe geger omongane mesti gawe kisruh mbok sampean ki sadar menemban sampean ki pendhita lho sampean ki wis gelem nganggo serban nganggo kethu putih kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok ning atimu ya suci ya atimu ya resik kok nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe jabamu putih jeromu mambu ora ana gunane sampean dadi pendhita meksa karo kawula cilik apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brono Picis ngene Bagong kowe aja nesu karo aku yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar kowe barang bakal entuk dhuwit kowe barang bakal entuk derajat pangkat aku ora mendem derajat pangkat Dur aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya aku wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku nah ora gelem aku seneng berkesenian kok aku seneng budaya kok ngono nggo ngapa aku sapa sing arep mekarake kesenian sapa sing arep akeh budaya apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brono Picis ora kok aku urip kaya ngene iki seneng kowe tak omongi ya nek pancen kowe ora ngerti bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah ora ngerti to ngene goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen dhuwit ben dina ben bengi ping celingak-celingu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brono Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem pancen rezekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep ajane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brono Picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama ki bondo donya. Ya ngono wae. Sabar kok, sabar kok. Watuk aku ya ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita nggo idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek saged aku Begawan Durna Semar, apa kowe mangling karo aku? Mboten, lah ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku ora kudu gagap-gagap to Premban. Loh, ya wis ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng Premban. Slamet tekaku Semar, niring sambikala praptaku. Salam taringku katur marang kowe ya Semar. Nggih kula tampi. Premban bekti kula kunjuk. Nala gareng natampa pangestuku Tamanana. Lho nggih. Bekti kula kunjuk Premban. Oh, Petro Kancong bolong natampa pangestuku Tamanana. Lho nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat.
Bekti kula konjo penemban. Oh, Bagong iya. Pangestu tampan ana ya, Bagong. Nun inggih, sanget anggen kawin dadosaken jimat dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunju. Lho, iki sapa iki? Aku wis anggeni, Eyang. Oh, wis anggeni ya putu. Pangestu tampan ana ya wis anggeni. Tak gegem dadekake jimat slamet Mbah Kakung. Lho, sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pangestune simbah tampan ana ya, Nger. Ndak gegem dadekake jimat Eyang bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestu tampan ana ya, Tetuka. Kula pundi nggo jimat Eyang bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Wah, iya Antarja. Pangestu tampan ana ya, Naga Baginda. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan Eyang bekti kula kunjuk. Oh iya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku tampan ana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Wah. Durna bapakku. Aku katurake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune Bapak tampan ana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Tingak-tingu tak tingak-tingu Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah iya mbah. Awaturake bacaku wis gedhe banget suaramu kok. Coba balen ana Kong. Wah jual kok iso gedhe Kong. Mbah iki yane gedhe dhewe terus. Mbah ora tak apa-apake lho. Ha iso. Aja gedhe dhewe aku iki gumun ya. Nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa pigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh iki ngene ya Semar. Prataku nang Karang Kadempel iki ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ing wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggalihku dun nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh, yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh, yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang mung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang mung saksi ring bawang saumuring jagung sauruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat dengan keberbeken marang komandange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Dana ingkang wigati sawana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin mboyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Dana ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para sata Kurawa ing wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binayang marang negara Ngastina. Ora ketang mung teleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar prataku ning papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina saklawase bakal pinaringan pangkat nujum Paranpara ana ing Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh taun. Mongko saka pewayanganku
kowe ora ketemu aku pirang-pirang tahun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo, ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi mangkon pendopo? To ning atase kowe iki abdi ning para Pandhawa lah kok iki ra lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to Semar. Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan negara Ngastina, apa kang dadi kekayaanmu bakal kasembatan. Nek perlu omah iki dimbrokke, kowe bangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembatan. Waton kowe gelem sowan negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene iki tok peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakale kelakon. Mula kan saka kowe Semar ayo ta. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, bahwa Durna sagedakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujang kaning negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Mboten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku kosen bali marang negara Ngastina, paripaksa aku ngruda peksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak ruda paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Mlebu omah kok cucul jarik katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki to. Oh, mergo nek kebelet meng kari plotrok. Dengkulmu nglocok to ora. Saya terus meneng saya terus tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar yang anggape dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga. Nang Ngastina dhek iki wujude guru-guruning para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nek nang kene iki dhek iki daya, kudune ngurmati karo situan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kena. Sak penake dhewe ora. Loh, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetokke tatoku. Waduh. Endi tatomu iki? Nang lengen iki. Ula kok ngubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur gong men aku emosi aku. Aku nanti bapak kok nganti ame dipameri brana picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe drana picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis krasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem manyes. Arep 39 derajat. Ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. Asik kok. Asik walik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntum-muntum nang ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe.
Jabamu putih, jeremu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Picis? Ah, ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan wingi wis dadi wakil rakyat aku. Nah, ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat Brana Picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe ora ngerti. Bungaing lahir karo bungaing batin ki mor misah. Ah ora ngerti to marane. Oh goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lahir, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen dhuwit ben dina ben bengi ping celingak-celingmu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk Brana Picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rezekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep jane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen Brana Picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip ning alam padang ki sing utama ki bondo donya? Ya ngono wae piye? Sabar kok, sabar kok. Watuk aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita nggo idu ora. Padha ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit tapi lak gesos ya. Pak toton dasmu lho kok. Kuwi mung ngomongane cah cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling. Kacok kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brana Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kan kene kowe arep pamer Brana Picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni aku crita, tuna aku. Apik kowe gayeng, dewae morat-marit tak sikat kabeh. Lah kok mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Ha keroyokan. Sampean iso nyenggol Semar, boyong Semar tak peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neter katiten. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu jaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok.
Nggo ngapa tetet gong tampil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ora kowe ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kowe malah kurang ngajar kowe. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ra yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu Jawa, tutut yo. Lakon makan. Pancen cah siji iki pancen demit. Awiran delok polahe Bagong iso guyu dhewe dunake demit ya. Lho kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Ha kene ana jagung mbok ditokke, Mir. Ora, cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna lho piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Meng Durna kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngertok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki doteng pendelik iki? Wo, setan ya ora. Mulane kok kendeli ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Men ketok nek Bagong kendel. Ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong batur sampeyan wis goleke gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Krungu ta kowe? Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatot pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mong Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasa dadang nganggo Kakang Garaca, rasa dadang nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya Kang, mbuh. Kok mbuh apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake Bapak Werkudara tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora. Aku ora ngajar karo Kakangne kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Tendhangi raine ra. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesemyoke ngaradan kawula kula pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel njaluk pamit yo Kek, njaluk pamit Jiwa Semar. Iwat kaya ngregem jimat kaya nggelar Persiabang. Jebul didombani karo Antasena, Pakde Surtayu pancen kepara nyata.
Aku minangka dadi wakile anak-anake kakene Semar. Sing kakene Semar ora kersa diboyong marang negara Ngastina, mula pepundhen Kurawa ora usah dadak meksa. Aja jiat gedene gawe geger Karang Kadempel. Nek nganti wani gawe rusak kanan Karang Kadempel, aja nglakon dosa. Antasena sing ora trima. Tan trimane Antasena, aku yang sago gawe srana mbubarake para sata Kurawa. Lho. Bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa, apa bapamu? Ora iso mboyong Semar. Luwung boyo tak tekati besmi marang Karang Kadempel. Luwe-luwe karep besmi marang Karang Kadempel. Kawula Karang Kadempel sing ora ngerti kenthang iki muling lakon pojok plereting kahanan. Bakal kasempyoki ngaradan Pak Desurtayu kundulura. Yen aku ora gelem bali, aja takon dosa aku yang balekake marang Pak Desurtayu. Pecah dadamu, gletho siramu Pak Desurtayu. Ayo. godhok pecah sirahmu. Waduh, kleru len jupuk aku. Tak kira nek glugu garek Kartomarma hancur. Wah,
Pinter kowe nggih. Kurawa Semantri ajeng kula cebloke kabeh. Tak cebloke maksude kula dudutane saka njero bumi. Iso wae. Saken apa? Iso. Ngemot ambekan. Wis, Pun. meneng wae yo. Nggih. Ngemot ambekan sing tenanan, ngemot ambekan kok omong. Wis meleko. Oh, sampean teng pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus? Men ketok kowe temandang karya kowe tak njingi. Oh, terus? Kowe ngopo-ngopo iso perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa, tamani gada ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. Carane? Ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Batukmu templekno lemah engko ora bablas. Bablas sak nyawane. Ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek kaman ngapusi kula semeneng. Tenanan. Oh, piye? Wah, gleleng iki. Kene ora tau brabrek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badralaya. Bapakmu kok rene. Tendangane ora. Pendhita macam apa kuwi? Pendhita marmeksa karo Semar Badralaya. Ora usah nyumbari karo wong tuaku. Satama Keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama Keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oranmu. Saiki urung karuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep Pecah sirahmu. pangkal tayone legane atiku. Komeng tanganmu. Ayo, nya. Wih, jan. Ora edan iki serius iki. Mudhar kowe. Mudhar apa? Ya, lena pangedawak cacake kalonjana. Nggo ngopo? Nggo makane kowe-kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak. Endi tumbakmu? Urung dicupuke. Tiban tumbak jebol dadamu. Nganti iso gawe mbledos. Wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu. Nya. Dan meletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapa nang ngene, Reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Hati-hati ngundak kena pegaman, nganti kowe kena gaman tak nyemelangi to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan iki kok, Reng. Asale canggleleng kok ya. Terus barang nanti ngono nganti ana apa-apa dipenake mah. Dian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok ngleleng kowe, Wer? Tumbak ditutuke cengel kok tang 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 tang. Cah ampo. Ora usah gumun. Butuh tela ora? Oh, butuh tilang apa? Golekke. Kang, Kang. Wedian. Kang. Rasa wedi, aku kira apa-apa. Santai wae to. Tak goleki mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok, wah bocah kok ngelenge ra jamak-jamak. Pono-pono lo kaleng. Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. ora setan iki. Mbok kula dinjingi, Den.
Nggih. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngusah asik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Kalau wong tua kok. Merem. Lho, merem. Ngambek-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane, Maburo. carane Sikile ketruk lemah ping 3. niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandek. Leleng sae. Wah, sapa kae sing ketok? Durma Gati Timbres dasmu. Oh, biar. Wah, geleleng tenan. Padake sembecengan. Kok aleman rek. Lha tuku gas nendi? Gas matamu ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah itu bisa. Ngumpul sithik, Pak. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Arep ngopo? Ngincen kaya. Sempatan nih. Weh lah Bagong ngampuh gareng ngampuh. Kula digawe kaya kaya. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku isa aku ping ambles bumi, monggo ambles bumi wis dinggoni Bagong. Mengko Bagong tak Jake gelut ning ndron bumi. Merem. kula iso kaya sampean iso nyembur kaya kula to. Iso. Wonten iso mati wonge. Mati. Wah, iku wis apik. Merem ambet-ambekan. Ojo endo. Nek arep dingslupi aja endo. Kene ora tau endo. Kene anane ping pasrah kok endo. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo Ora usah semelang Petruk. Aku ki putune Dewaning Ula. Nggih. Kowe narep nang ndi iso, ning banyu ya iso, merambat tuwit ya iso. Kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar, ajar anak-anak Semar legane. Kon Iblis? Kon Iblis apa piye? Mutiar. Oh, kapokmu kapan kowe? Kowe ngapa ya, Truk? Oh, kowe iki senenge cah kurang ajar. Gong, napa iki kilen nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pethiki tok wadahi iki piye? Engko nek panen nek jebol rak wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, kok nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah Gong, aja baleke Gong. Wis kowe ra sampe santai wae to, kowe ra sampe melu pokoke butuhe kowe engko tak kei. Jeneng aku rawan iki. Gong wae wae. Oh, wah kandhane kaya ngono. Dok gelut ning bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok menganimasi.
Waduh, iki piye aku dipendem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balik iki, Gong. Balik iki ora semangkean ora. Ayo, Patih sengkone ora nekuk menjalin golek dalan nyangkal putung gawa para sata Kurawa. Wow, konangan gareng timbles saka ndir kantor. Solare entek apa ya iki? Kae ora gelem banter ya. Wah, kabulatore reget iki ya. Suara-suarane mak blok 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 blok. Man. Piye? Dicebloke sak dodo, Man. Ceblok kira sapa wah sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mapur. Medeni, Man. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Iki nek ati bisa diceblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot, nek ora mencolot bisa diceblok karo Bagong. Matur-matur wani atas ya tak jinjing ya. Ngono. Ngono. Wah. Bagong keceron iki lene blok ya. Ngelen ancep ke mempeng banget iki. Didudut kok angel, Man. Mbok didoni. Nah. Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tua to. Ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli. Mbok nek tukul njaluk. Antel mencelat kowe. Sembecengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Balik iki, Gong. Mah. Ukuran 3-4. Wah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng. Ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane. Kardinal. Waduh. Wong kardinale kok mempenge ra jamak-jamak ora. Lho, keterangane katut sak kathoke jero. Ha iya. Sengkone iki pate kok kathoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu e lho. Kok nyanyi dangdut ya mbok ora ngerti ora. Semengane werna-werna. Dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti sineng kene ya nek mesti. Nek ya paling berpartisipasi meng aku. Lho. Ha iya ta, lho gua Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur ndara karo kanca nek wis rampung masalah ben nang kene terus. Lho. Nang kono terus piye? Maksude ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi ora kok ming tekan semuk semene tok. Nggih to isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki.
rusak kok terus pisan. Kaburatore jeplok. Woi. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok pamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Kang? Sing iso ambles piye wis metu kok terus mbok ya wis. Ha iya, kakek lu bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arep sing diutus sapa rak ndoro-ndoro ki samekting kaki sawiko dhewe terus. Kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo adike Wisanggeni, kek ora usah kuwatir. Ndoro Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu aja kuwatir Siwana Yantaka. Ndoro Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadyan ijen sowan Womandura. Ngestu padha dawing Siwana Yantaka. Muga-muga sami lebda ing karya. Mboten manggal setunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang abdipun Semar. Aku budal dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki Siwana Yantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan. Pusaka 3 1 Pustaka Jamus 5 Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 4 Pusaka Kyai Nenggala. Katelune kudu mapan ana negara utawa ning Karang Kadempel. Mula tumuli aku semaga lawan kakekne Badranaya, aku ingkang nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma ngersaning Kanjeng Wahing Ndarawati. Mula wae sowan kowe iki malih-malih apa? Tanana kejaba mung mbok menawa ana mulunging penggaling Prabu Ndarawati dina samengko Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak suwun ndak boyong marang Karang Kadempel wae Ndarawati. Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitir kang mitraning astaning asta. Jagat wasane ku Bathara Wayaktura jagat Wisanggeni. Aku ngrumangsani Tanata Ndarawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar. Tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya. Nanging mbok yo aja banget-banget nggone ngasorake marang derajating Nata Ndarawati. Ing atase pusaka ingkang winastan Sekar Wijaya Kesuma kuwi pusaka kadiwatan. Ora ana wong liya ingkang diwenangake ngasta kejaba Nata Ndarawati lha kok dadi Kakang Semar. Mung kepengin gayuh kanugrahan wae lha kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Lah gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena. Ya to yen pancen mengko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya, nanging jiwaning muda kuwi keladuk wani kurang keduga. Yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan. Mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang. Nggone pun bakal maringake Sekar Wijaya Kesuma iki bakal akeh pitunganing nata ing Ndarawati. Mula sing gedhe pangapura ya Wisanggeni. Yen sira swanana ing negara Ndarawati bakal nyuwun ngampil senjata wujuding Sekar Wijaya Kesuma, aku ora ngeparangake. Mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar. Matur ingkang terwaca marang Kakang Badranaya, yen Sekar Wijaya Kesuma ora bakal sowan marang Karang Kadempel Wisanggeni. Antasena, Wadi. Lah kok dadi banjur sumaronong sowan menyaket kelawan Makming Ndarawati. Blokasuta blakotang terus terang sing rembugan Wisanggeni nek ana ribete lelakon iki sing tanggung jawab Antasena. Sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang Makming Ndarawati? Ming Pakde gelem maringake Sekar Wijaya Kesuma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Ndarawati tentrem. Yen aku ora gelem maringake Sekar Wijaya Kesuma, apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndarawati, Siwa Ndarawati.
sirama nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki Ganjengipun. Bocah nom dumeh dugal kewarisan. Dumeh dugal kewarisan nom-noman ora nganggo petung, ora nganggo tata krama sakabinake dhewe. Nggih. Sampeyan nyumbari ajeng gawe geger negara Ndrawati. Nek ora krungu Senopati Ndrawati mboten napa-napa. Nek krungu Senopati Ndrawati niki dadi tanggung jawabe Satru Garba Ruci ingkang paman pun Setyaki. Menawi angger Antasena badhe damel geger negari Ndrawati, krana Kanjeng Prabu mboten maringaken Sekar Wijaya Kusuma. Ajangipun mboten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndrawati. Metu njaba le tak jajale kaya ngapa kekuatane malih dengaku. Ayo wong jeneng bocah nom mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa tanpa digelar lan digulung Udawa lah kok dadi kaya ngono lho patih kok nganggo tata krama lho untune malah gathuk barang ate kok untune kerot Udawa wonten timbalan. Lah rak ngono to, senengane ya nyuwun pangapunten sinuwun. Tatan para kawula aja nganti kasemyoki ngarep dan aku ing bakal misah ing padha regejegan kula semanggaken Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garba Ruci. Bapak keperanggul mungking ayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungking alogo bir kula menika tiyang sepuh masinipun kula boten badhe ngladosi dhateng jengandika Anggir Antasena lek wis ora sandadakaken gunung tanpa guna. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki didajal. Nek pancen sampeyan majlis iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Wijaya Kusuma. Ning kok sok baline. Nek aku iso ngasurake majlis Garba Ruci, siwun Ndrawati kudu maringake Sekar Wijaya Kusuma. Nggih. Kula menika nate boten kaliyan ingkang Rama. Kula mboten kawon. Nadyan nuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten trima ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon apa meneh namung atmajanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngembukke watu ayo dijajal rek nang kene kaya apa aku sing kalah jroning boto itu monggo kula ladosi ning aku njaluk ngapura lho nek aku neranyak karo Pak Garba Ruci Ojo indole
gelut kok kaya cah cilik. Menguleng-ulengan. Gelut ki ya jotosan. Lah iki padha-padha ampuhe ngene iki kok, Dik. Majelis Tiyaki tak jotos ya ora apa-apa, aku dijotos Majelis Tiyaki ya ming kaya dicokot semut. Kula dipun jotos Anggrana namung kadosipun cocok idung. Aku dijotos Majelis Tiyaki kaya ming didumuk. Kula dipun jotos Anggrana kaya dipijeti prawan. Aku dijotos Majelis Tiyaki kaya dipijeti rondo. Lho. Iki kok tekan wong wedok-wedok ki ngopo to? Ampuh kabeh, wis to ampuh kabeh. Setyaki ya digdaya, Antasena ya ampuh. Ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Jayakusuma. Antasena piye? Upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe kekir negara Ndarawati. Kang mangkono ora bakal prayoga dadiane. Heeh. Nek nganti mengko bapakmu krungu malah ora karo-karuan to, mestine ngono. Sekar Jayakusuma manono. Tenane, Pak Dik. Iya tenan. Gawanan ning Karang Kadempel. Ning aku bakal marep ning Karang Kadempel uga. Mengko nganti pusaka iki digawe bab sing ora prayoga marang Kakang Semar Badranaya. Aku ora nrimake lho Antasena, ora ming Pak Dik. Aku ya ora nrimake. Mula sampanono. Mangkat ning Karang Kadempel ya, matur nuwun wis anggene endi? Mengko wis anggene bakal sumusul marang kowe, Ger, ya. Wonten timbalan. Setemene sadurunge wis anggene Antasena iki mau sowan. Siadi ndak kanthi prapteng Datulaya, saya temung bakal ndak kanthi pirembugan babagan perkawis menapa. Pasumenan ingkang ndak lakoni ingkang ana gandeng cenenge kelawan Kakang Semar Badranaya. Lah kok jebule ingkang pinaringan sasmita dening para dewa ora ming pun Kakang dhewe nanging klebu anak-anak Pandhawa uga pinaringan sasmitan dening para Jawata. Mboten. Setyaki wonten timbalan tumbun negara. Paduka Kanjeng Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Aku tak nglapat lakune anakku lanang sakarone kuwatir ing atiku ya sing tak kandhake ngarep. Jiwa muda keladuk wani kurang geduga. Mbok menawa Sekar Jayakusuma dienggo bab sing ora prayoga. Aja nganti aku ing kapitunan. Lah ngaten sembah kula ingkang ndhiraken Jengkar Paduka. Titip negara Setyaki nggih ngestaken dawuh Prabu. Parang sowan wonten Garing Amarta. Abimanyu wonten timbalan ngadhawuh. Gatotkaca wonten timbalan Wuh Prabu. Maradyaki matur nggir yen to pancen darbe karep sarta sedya matur marang wakmu Darma Kusuma ing Amarta. Wale-wale menapa Prabu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening Siwa Badranaya inggih Siwanaya Ntaka ingkang wigatos Siwa Semaranggenipun badhe kepengin nanggayu kanugrahan nanging kedah wonten syarat serananipun mboten sanes kejawi namung kempalipun pusaka tetiga Sekar Wijayakusuma pustaka Jamus Miang Jimat Limasada sartanipun Kyai Nenggala. Monggo sakmangke Abimanyu pinitados dening Siwa Badranaya supados munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Prabu ingkang wigatos badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Limasada. Mugi keparenga sakmangke badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel wa Prabu Darma Kusuma. Mangkah anggro sesumbar Lindha pami gonceng kumaludhuk Guntur ketop lumembak penyu kang kumambang Dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyadi Abimanyu
ora kok jeneng wakmu Ngamarta bakal awol maringake pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada nanging teko Andupara sira kulup pinaringan pangandikan saka Kakang Semar yen to bakal nggayuh kanugrahan syarat seranane kudu pustaka Jamus Klima Sada prapteng Karang Kadempel apa jeneng ora luwih prayoga lamun sira kulup nyuwun priksa marang Kakang Badranaya wahyu mawarane apa sarta pigunane kepiye teka sira kulup Atmajaku Tanjung Anom dinuta dening Kakang Badranaya tumuli budal ngadhep ana wakmu Ngamarta nanging ora nyuwun pituduh marang Kakang Badranaya kanthi cara mengkono mau apa kira-kira pun wing Ngamarta bisa kumandhel kapercayane marang sira kulup sakarone mula sing gedhe pangapura lamun pun ora bakal maringake pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada nggir Tanjung Anom Gatut Kaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna kulup tetuka ana ponggir teka sajak ora prayoga kang dadi atinira kulup Gatotkaca nuwun pamunten Bu sampun dados kesaganipun ingkang putra ing Pringgondani bilih sowan kula wonten ngersanipun Kyai Semar Badranaya kula kedah pikantuk damel mila samangke gandeng patuwuh Prabu sampun paring dawuh mboten badhe maringaken pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada kula nyuwun pamunten tinimbang samangke Gatotkaca menika dipun wastani satriya ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dados kesaganipun paripaksa nadyan kula dados ndeking pangamun-amun bebasan putung kabandemna remuk kasawurna kula mboten badhe kesah saking negari Ngamarta mrawi Patuko Prabu mboten kepareng maringaken wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada wah Mapunten amit sang Klimantabi tirebena iki lho dene demawaing nawang tuwak kok Prabu mboten ateges kula menika badhe kumawantun dhateng dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu namung ngemutana Kakang Mas Yodipati ingkang samangke tumuli mulasara dhateng atmajanipun semanten ugi Kakang Mas Madukara ingkang kanwandi ugi boten badhe gesek karena menapa ing dipun tindakaken dening Kakang Mas Yodipati menapa mboten saru dinuling atasipun tiyang sepuh kalian putra samir gejegan doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula warga Pandhawa menika mboten rukun Koko Prabu kinarya nyahak tuwin kinarya nyupet dhateng raosanipun para kawula dhateng para Pandhawa miwah atmajanipun mbok inggih turta malih Kyai Semar Badranaya menika slaminipun kula menika srawung kalian Kakang Semar mboten nate tumindak goro utawi ujar lelamisan mbok menawi menapa ing dipun tindakaken Kyai Semar menika kala wau pancen saestu badhe anyadong kanugrahaning dewa Koko Prabu sedewa wonten timbalan yata yen pancen kaya mengkono Dimas nanging tak jaluk Siadi aja mung kandhek ning pangucap tegese Siadi wani matur kaya mengkono kudu wani tanggung jawab mangke menawi wonten geseng ngrembak Kyai Nayantaka jangga kula kinarya lintu Koko Prabu gantinan pustaka Jamus Klima Sada paringna marang Gatotkaca lan Abimanyu
badhe wantun kaliyan pepunden Pandhawa. Nah ing ngawrat nemban dawuhipun Kyai Semar Badranaya inggih Siwanaya Taka menawi ngantos boten pikantuk damel menapa boten lingsem Rama Kyai kagungan putra ingkang mencla-mencle gunemane kaya banyu tumepang godhong sente cangkeme. Wonten dawuh minggiro ora sudi aku duwe anak wani karo wong gerang. Nuwun sewu Kakang Mas. Kula ngemban dawuh timbalipun Kaka Prabu Darma Kusuma mbarep kakangku dawuh piye. Gatotkaca pinaringan pustaka Jamus Myang Jimat Wimasada. Wah, kuwi tenan nggih. Menawi ngantos kula dura sampun ngantos beja gesang kula. Yen pancen ana dawuh saka mbarep dawuhna karo anakku. Wah, janji engko dienggo salah gunake dening Gatotkaca apa dene Abimanyu aja lakon dosa. Aku dhewe sing bakal matrapi paukuman lawan kowe. Ing ngestaken dawuh Paduka Rama Kyai Gatotkaca wonten timbalan. Pustaka Jamus Klimasada tampanana. Nanging wanti-wanti pitungasing pamanmu. Ih, kemareng Paduka Paman. Sak budalmu tekan Karang Kadempel Kakang Mas Jodipati lan Kakang Mas Arjuna ingkang bakal tutwuri marang lakune anak lanang Pringgondani kula aturi paringaken Paman. Diputus dening Siwa Semar Badranaya. Lho, Kakang Semar utusan lawan Atmaja Punjangkar Bumi kasinggihan mekaten. Wigatine mugi dados ing kawuningan bilih Siwanaya Ntaka anyur nyadhong kanugrahaning Jawata. Ingkang sakmangke kegiatanipun kanugrahan menika kala wau badhe andayani tumraping negari Ngamarta miwah pepunden Pandhawa. Nanging endinipun Kyai Semar Badranaya sedaya menika saged kelampahan menawi saking pambiyantu Paduka Kanjeng Prabu Mandura. Lho, pambiyantuku piye? Krana syaratipun kedah ngempalaken pusaka 3 cacahipun. Pustaka Jamus Klimasada, Sekar Wijaya Kusuma lan Kyai Nenggala. Wa sowan kula dipuntus dening Kang Siwa Semar Badranaya supados nyuwun ngambil pusaka Kyai Nenggala badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Piye? Binatang paresmaning jajalan sukertani baune iblis lanat. Konturso wonten timbalan. Lah kok wani-wanine? Kowe kumo wani matur yen bakal nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Ngerti ora? Yen pancen kowe durung manut, yen pancen kowe durung ngerti. Pusakaning Baladewa kuwi wujude loro, kodrat karo wiradat. Sing kodrat mapan ana ngepeh-epeh Baladewa aran Kyai Nenggala, sing wiradat jenenge Kyai Alugara. Lah kok dadi Semar nyuwun ngambil Kyai Nenggala padha karo moteng-moteng tangane Cut Baladewa iya. Iki ora bakal bisa digawa dening sapa wae. Iki mapan ning jeroning kulit sak jabaning daging. Cetha yen to Semar Badrana bakal ngrusak marang negara Mandura. Milih Kyai Nenggala padha karo ngilani jajane Baladewa Pati. Maning jajalan Prabu
Mestine Antarja wedi karo Ralindra Mandura. Nanging ibarate aku kuwi menungsa sing kedunungan rasa. Lah kok dadi malah kung sira ngendarat marang Antarja. Babu. Apa dikira aku wedi karo Nata Mandura? Ayo dijajal. Anak Jodipati karo Nalindra Mandura menang sapa ning kene ditemtokke. Antarja. Kresna, inggih Kakang Prabu. Kula ingkang ngrayeng Ndarawati. Sirmu piye karepmu piye? Ayo kene. Antarja ki maju ngarep aku kene. Jejeki raine parat menungsa ora tatanan. Lah kok dadi wani bar kamile pusaka Kyai Nenggala. Monggo dheweke iki ora weruh yen to Kyai Nenggala ki mapan ana ing sanjabaning daging sajroning kulit. Kok ora iso digawa dening sapa wae. Sing iso digawa dening sapa wae iki mung Kyai Alugara. Kuwi wae ora setengah titah bisa mboyong pusakaning ingsun. Lah kok dadi arep disilih karo Semar. Memek mripate Semar. Diapure derajate ngaceplek kok dadak nyilih Kyai Nenggala arep ngopo? Kakang Prabu kula nyuwun mapunten sampun ngantos duka. Nyatanipun Antarja menika kepara saestu dipun utus dening Kyai Semar. Lan kula caosi prisa Kakang Semar nembe anyadong kanugrahaning Hyang Mahanasa. Mongko sekawit pisanggringan Antasena ugi sowan wonten negaring Ndarawati nyuwun ngambil Sekar Wijayasuma. Oh lho, inggih. Lah terus kembang to paringke. Kula paringaken mergi menawi boten Antasena ngamuk. Tumunten ngabaring ing kula tampi Gatotkaca kaliyan Pun Abimanyu nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Lah terus ugi dipun paringaken ngambil dening Kyai Prabu Darmakusuma. Tiga pusaka menika dados syarat srana tumurun ing kanugrahan. Ing angka 3 pusaka Mandura Kyai Nenggala. Lah Nenggala iki ora iso dicopot saka Baladewa. Nenggala ki tememplek. Tememplek ana ngawake Baladewa. Ora iso dicopot lan ora digawa ning sapa wae. Menawi ngaten Kakang Prabu ngedharaken wonten Karang Kadempel. Nggih. Kakang Prabu ngedharaken wonten ing Karang Kadempel. Menawi upami mangke Kakang Semar Sembada pikantuk kanugrahan sak mboten-mbotenipun Kakang Prabu pikantuk dayaning kanugrahan. Ngono Kresna. Inggih Kakang Prabu. Yo, ayo aku manut karo Kresna. Pandya Pandhawa mbyuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambahungke ing Kakang Semar. Kula Den apa pancen kepara nyata ature anakku ndrep sila geni wisanggeni kawan apa dene Antasena
Leres mekaten matur nuwun pun paring ngambil kembang Wijaya Kesuma. Iya, Kakang. Kakang Semarupa bener kang dadi ature anakku pringgondani apa dene Tanjungana. Mboten geseh. Kula sing dawuh, kula sing nyuwun tulung sami sowan teng negari Ngamarta. Matur nuwun pun paring ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Kliwasada. Kakang Semarupa Kepranyata. Leres Darantarja to? Iya. Lah pun di pusaka Nenggala. Yen ora saka kareping Baladewa, pusaka Nenggala ora bakal bisa wal saka karepe Baladewa. Mong sekedap kok niki nggo jangkep syarat srana reruba pepanggil. Aja nganti gotang kaya ngeten iki Ndara Baladewa. Matur sembah nuwun. Pun disuwuk saderenge kula dodong. Wis tak aturake. Nggih Den, nggih. Matur suwun. Lah kula niki mung manut karo kersaning sing kuwasa sing paring sasmita kalawan ingkang abdipun Semar. Kula dhewe ya ora ngerti terus ken pripun gandeng pusaka wis mlumpuk kaya ngeten iki kula ken pripun. Muga-muga dewa ora mblenjani menapa sing didhawuhke kalipun Semar Badrana. Kilak tadet saliweran sak nginggiling karang kadempel. Tumunten mendung angen danu satemah peteng dedet. Karang kadempel dumadakan ana kirat ingkang nganyigar punang mendung biar padang trawangan. Sumunar jumlorot saking dirgantara tumedhaing wayu katentreman mapan wonten ing karang kadempel. Andayani tentrem ing negari Ngamarta. Mandura miwah Ndarawati tetunggalan manunggal dados sajuga. Ternyata dewa mboten selak. Jumbo kalian apa sing didhawuhke kalih kula. Sinartan kilat tatit sesautan mendung ingkang kaya badhe dados jawah ning tumunten dados padang ingkang satemah andayani tentrem raosing manahipun ing abdipun Semar. Mbok menawi menika ingkang winastan wayu katentreman. Tentrem menika mugi dayanana dhateng negari Ngamarta, Ndarawati lan Mandura niring sambikala. Mboten manggilangan setunggal menapa, tentrem laire, tentrem ya batine, tentrem kawulane, tentrem nara prajane. Sedaya tetunggalan manunggal sayuk rukun sayek saka kapti tunggal cipta rasa karsa lan karyane Ndara.